Umangit di sateng ya mata napa-napa. Kalangit. Buka seluk memanik saka Mbak Winong sik iku gentenan karo Mbak Niken. Monggo. Ya Mbak Winong, memanik. Monggo ayo. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu windarat no kang katon malela malingku mukirang saeling senadyan endo rasa tansah sumandeng lagi aku mung tansah ngeteti tanpa kat angidam tetes sing tresno kang setuhu yakti katalin ning hatiku kangen saat kandang kasman. Kuning ramping jroning atiku asihmu kang ngrengeni dadi usadane aku kang nandang bronto lilanono caket ring sliramu tansah dening renteng kaya mimir tono. Ablas kira kok jarane ya. Nggih. Garet mendom ati kang goyang yen tandem Oh.
Hati kesang bayang dan tak kebohongan. Yo! Yo! Hor! Kremping-kremping pane prajurit kuda. Terus nggemprang lumayung lucu talakan. Suara cambuk apile kumandangan tariksa. Malik Slendro. Kremping-kremping pane prajurit kuda. Terus nggemprang lumayung lucu talakan. Suara cambuk apile kumandangan tariksa. Pancen samati panate rasa konenawa. Terima kasih, Master Nuwun. Kowe ngapa? Piye, piye Mas Gareng apa? Ketarik, Mak. Mas itu tuh, Mas. Eh? Lah kadung aku nyangklen iki ya. Ayo, ayo, terang, ayo. Winong lho, winong. Ayo, Nong. Sipate rapi. Hop, sik. Niken apa kuwi? Celeng. Kuwi Nong? Jaran. Jaran. Mas Gareng iki kire. Kuwale. Apa boleh dikocok, Lek? Ngapa? Piye? Ngapa? Putra dalem dicokot kire. Ben dicokot gerene, tak pateni. Ora senengane. Lah mosok kene celeng kene jaran wis nggon jatil kire. Ora apa-apa, sing penting iki tali asih. Mbak Niken entuk tali asih 100.000, Winong 100 ini iki. Nah. Ini Mbak Winong. Matur nuwun, Mas Bayu. Yeay, Mas Bayu. terima kasih. Sehat selalu panjang umurnya, Mas Amin. Bayu. Amin. Semoga tambah berkah ya, Mas Bayu. Amin. Amin.
selamat Mas Bayu. Nggih, nggih. Aku di Ngopo? tali asih. Lah ngopo kok iso njaluk tali asih? Anu Mas, tali kotang mawon. Tali kotak sing duwe Surabaya. Apa tali dadunge ngedat. Aku Ayo joget sik no. Kayak mau wis ditebusi joget celek. Mas Gareng. Kowe iki ngopo? arep diterak sepur. Kok iso diterak sepur piye? Saka kono ki alus bareng tekan aku muncul kowe. Kuwi trisik. Kuwi ya. Oh, kirek. Wah. Trisik. Trisik nek cara penari ngono ki lho. Wong kok senengane. Ah mula to sok meneh ki aja sok ngombe panas karo anyep bareng anyang-anyangen to kowe. Ngapa kok anyang-anyangan? Ngene iki. Kuwi benake jarik Oh, ngono. benake jarik. Aduh. Selamat malam, Nduk, Mbak Niken. Selamat malam Kang Mas. Mas Sehat Bayu. ta? Alhamdulillah pangesune panjenengan pripun kabare panjenengan Kang Mas? Alhamdulillah sehat. Iso teko asine kuwi mau aku arep teko. Niki kan anake bibar napa? Putrane bar dadi manten. Nggih, dadi manten. Aja teko, Turane lho. aja kowe aja teko. Lah ngapa? Iki wae ora teko iki. Salahe kudune nek arep dadi manten arep mantu ki kudu ngabari kanca-kanca selone kapan manut karo kancane, ora sak karepe dhewe. Ya kan ya, ya kan ya. Tasik, tasik. Ya ora terus sak karepe dhewe. Kok Gaya sik, acara kok sak karepe Cara dhewe. ngendi? Lah aku kan Wong yo cara ngendi mantu kok manut tamu cara ngendi? lah ben tak tekani kok. Wes kowe ora teko ora masalah, sing penting nyumbang ngene. Ya, ya tak sumbang wis. Pokoke Surat. anggere sampean cepak baskom tak sumbang. Ya sok wis. Sok lek sampean anu tak sumbang dekor wis. Kok sapa? Sampean. Kono baskom kowe dekor. Heeh. Sapa sing arep mori putih sapa? Ya aja nesu ta, aja nesu Aku ta. mas aku kompak karo. Aja Kono, nesu ta. kono kok nyambut gawe. Wong tuwa nek nesu ngono ya aja ta. Ora, Aja digelani Cahayu. Nggih, Kang Cedhak Mas. ana menatine rada anu. Inggih ayo Pak De didongakne dhisik. Iki acarane apa? Mbok. Nedi. Pak Sando iki bocah iki syaratane elek. Apa? Ayu-ayu senengane uthik-uthik kuping, uthik-uthik irung. Angger bar kuping terus irung, apa ora mambu kowe? Lah jare sapa angger bar kuping irong? Lho, Lah lah bar kowe. kuping mesti lara. Malah saya. Nek Malah saya nemen. wiwit cilik gilani saya. Ya ora to. Wah kok Biyen yo ngono kuwi, cilikane lak ipel-ipel lemu ngono petuk aku. Ah, Pak Gareng. wah kok Ngono ngejak salaman aku kok ora iso kok. Nek iki pancen yen ikan iki spesialis. Bocah apa? iki Dokter spesialis. Amin. maksudku ki punya kelebihan. Oh nggih. Nah, kelebihannya karena memang dari kecil dia sudah gula mentah bab lelagon apa wae. Nggih. Nggih. Mila aku nyuwun tulung karo adhiku Niken awit dinten menika penyuwunan saking Pak Junedi Mbak Niken berduet dengan Pak Panglima. Nggih. Pak Panglima, Menika Bapak Majen nggih, Susilo, monggo. Panglima Divisi 2 Kostrad. Pak Sus, Monggo Pak Sus, pinarak wonten pemanggungan Pak Sus. Monggo. Boten ngirangi penghormatan monggo kersa. Monggo. Iki Tintingane Mas Sigit, aku tak golek nang. Nah. Monggo mriki. Monggo pinarak Bapak. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah masuk Indonesia. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Irian barat, Irian barat, Irian barat, wilayahku. Irian barat, 2 kali cok, lupa ya. Irian barat wilayahku. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan
adalah aku ingin damai. Irian barat, Irian barat, Irian barat wilayahku. Irian barat, Irian barat, Irian barat wilayah. Alhamdulillah. Mas Gareng. Wah, malah dipun dampingi Pak Jun. Wah. Oh, Pak Jun Mary, Pak Susilo nyanyi, beliau juga ikut mau Pak nyanyi. Jun yang mana? Ini Loh, beliau. karo sing nimbali kok ya. Pak Jun yang ini. Ya, ini panglimanya, Pak. Oh, ini panglimanya. Kleru. Astagfirullah, sebenernya sing di. Kowe ya ora iso to? Pak Jun iki. Pak Jun iki. Iki Pak Sus. Oh, iki Pak Jun, iki Pak Jin, Jin dan Jun. Iya. Kuwi nek kuwi ora jin nek kuwi iblis. Aku Lah, wegane mlebu kendi lho. Niki berarti Pak Panglima. Nggih. Waduh, hotote. Alah. Ngopo lho nikah iki kok senengane kok. Lah, Mas, kaya squishy lho. Kok malah kaya dolanan. Pak Sus matur nuwun kersa ngramekaken panggung dalu menika. Ini bukan masalah matur, Pak. Ini media semua. Waduh, bahaya kita ini kan. Lho, mboten menapa? Lho, mboten. Kenapa, Pak? Anggotaku nonton semua soalnya ini kan. Loh, enggak masalah Pak. Nanti kalau Bapak nyanyi keliru ada yang nyurai biar anggotanya yang maju. Ya ora to. Yang maju Mboten. ki ngopo Pak, maksude? niki dalam rangkanya itu dalam rangka halal bihalal. Kalau Nggih. ada apa-apa penuh dengan maaf karena masanya masih maaf memaafkan. Oh, belum. Anggota, tolong habis ini tangkap bawa lari ini ya. Pak, jangan ditangkap. Saya akan moro sendiri. Apa marah sendiri? Moro sendiri bos Bosone apa? moro sendiri. bosone. Pak Sus, Ya. nuwun sewu. Nggih. Menawi pikantuk aslinipun pundi Pak Sus? Kulo iki campuran. Anak kabur kanginan Pak Dise, Pak. Kabur kanginan. Ya pindah-pindah. Aku SD 3 kali pindah loh Pak Garing. Wah, kreatif. Oh, kalah toh? Nggih. Iya. Oh, ora lulus. Buat saya itu loh, kalau tangan Perbatasan perbatasan di Jawa Timur, Jawa Tengah. Jawa Timur. Lahir di daerah Desa Wotsugo, Kecamatan Jatirogo. Wah, pundi Tuban. niku? Oh, Tuban. Wong oh banter ora jamak kok ora ngerti. Lho mergo Jati ki akeh, Jati Srana, Jatirogo, Jatipuro, Nggih, Tuban. Jatirogo, Sakmenika Tuban. ngasta wonten ing tlatah Jawa Timur Panglima. Saudaranya Mbak Dunedi. Saudaranya. Jogo masyarakat dan sekitarnya. Amin, amin. Sehingga amin. malam hari ini bisa duduk tertib, aman, nyaman karena kita semua sama di sini. Nggih, Ya, tepuk tangan untuk Bang Jun ini malam hari ini. Terima kasih. Luar biasa hebat. Nuwun sewu le Pak, Bapak minggah panggung satu pandangan saya tertuju. Apa? Bajunya, Pak. Arema. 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 Ajake ukurannya sami kali kula nih, Pak. Iya. Ya ora iso kok gawe malah oversize. Tak gareng. Ini nggak sampai ke nasional kan, nggak sampai ke rumah kan? Mboten. Saya kalau keluar rumah macan. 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 Wah, tadi Pak Panglima kalau keluar rumah macan. Macan, ya. Kalau pulang, Pak. Meong. Oh, jebule padha aku. Itu gareng ini. Aku seneng gareng tadi setia. Nggih. Ya kan? Ini laki-laki setia betul kan? Oh, nggih. Nah, laki-laki yang paling takwa ini saya lihat ini. Nggih, takwanu napa, Pak? Takut sama istri tua. Jane iki ngelokke aku apa pengakuan? Nek Yo. mboten Loh, kita tidak Dek takut. Niken ini saya kenal mulai dari kecil, sindian kecil terkenal. Betul. Pengagum saya salah satunya. Nggih, Sambil kira- fitness nge-gym itu lagunya Dek Niken yang lagu Ambiar itu. Oh, nggih, Nah, nggih, makanya nggih. Pak Jun tadi bilang, aku udah mau pulang tadi. Ojo, dulur nggak boleh mulai. Ada Niken Salindri. Nah. Bahkan nanti Pak Jun niki ngersakaken lagu yang belum dibuat. Maksudnya piye? Ora sak-sake lho. Ora ya ora nyanyi wong urung digawe kok. Pak Dalang. Pak Nggih, Jun Pak ini Dalang, Dawo. ini nggak adil. Lah pripun? Yang lucu saya, yang minta bayar malah dia. Kan ini. Mboten namung nyuwun Pak. jaket tok, Mas Gareng. Pak, dalu niki kula mboten njaluk bayar. Wah, lah kok perwira? Loh, wis lunas kok. Oh. Jangan khawatir, lunas. Nun, Nah, lunas. dari Pak Jun kan lunas. Nggih. Besok ke tempat saya ke kantor ngadep ya. Matur nuwun. Wis, jenah tekan kono lunas wis ra iso mulih. Enggak, dibawa propos Pak Dalang, ada Oh, propos. Mbak propos nggih, saya setuju. Ampun, paling arep digo ajar titis. Nggih. Mboten, mboten. Moga-moga. Nggih, Pak anu Lagunya napa napa, Pak? lagunipun menapa Pak Lagunipun Sus? Saya terserah Pak Jun nih. Pak Jun lagunya apa? Bu?
Napa remenanipun? Ken apa? Ya Ken? lagu ambiar bisa ya Mbak Niken nggih. Nggih, saged. Biasanya ada teksnya, ini enggak ada teksnya tadi. Pak, Oh, sik nari ambiar. Saya dengan Malang ini Apa suasananya enak. Cuacanya sejuk ya kan. Banyulangit Hujan. ya, Banyulangit. Nah, monggo. Banyu langit. Nggih. Apal toh Mbak Niken? Nggih, hafal, Pak. Mbak Niken yang nyanyi, saya nggak bisa nyanyi. Saya lebih suka kayak Pak Gareng tadi joget aja ya kan. Amin. Lah mungkin masalah sawere pripun, Pak? Itu urusannya belakang nanti, tenang aja. Nggih. Ora Mas aku itu ki ya? gur genahne tok iki anu kongkonane Mas Bayu mau. Ken. Apa? Oh, mboten to, Mas. Aku ora ngono, aku mung WA. Ora ngono. Pokok senengane kok nyandut daging waras. Cakot-cakotan syukur. Ya wis, gak ada syukur ya wis ngalih kono rasa melu ngene. Aku supporter. Ukurannya apa ini jaketnya nih Pak? Apa Pak? Jaket ukurannya apa? Oh kalau saya diberi ukuran apa saja saya terima Pak. Ya, 7 meter Pak, 7 meter jakete. Mori meneh. Ora kulit 7 meter ki lho, iso nggo kemul. Wah sirik gue itu. Oke, nek lagu ambiar ini lagu. Banyulangit nggih. Oh Banyulangit. Ayo coba digarap gamelan Banyulangit. Banyulangit. Heeh, monggo. Anu patete slendro sama nggih, Pak. Nggih, ayo jajal Cok. Iya Cok, disiapke. Monggo. Yo. Cocok. Banyu langit sing ngono dhuwur kayangan saksi bisu kelingan mendungi udan talasno atine wong sing kasmaran satya janji seprene tansah kelingan gunung rapi purba nelu krungu suaramu ngomongke apa ademe gunung rapi purba sing niklanggar Wonosari Yogyakarta. Abdi Solo musik janjine lengan nganti suwe-suwe tapi esuk mungane nganti sore janjine lengan nganti suwe-suwe nganti kapan tak enteni sakekane Udan krimis talasono kambing Senendono petra garing anggap janji Ora lambe sedine gaduh tresnani Nganti kapan aku ora bakal lali ademe gunung rapi purba melu krungu suaramu ngomongke apa ademe gunung rapi purba sing